Amun Cinandra kadidene tansah Ibu Pertiwi kang mangambar. Raden Harjuna, ya Raden Permadi, ya Raden Soeparto, ya Raden Dananjaya. Satro Panengahing Pandhawa, tansah kumlawi ing alas wana wasa ya alas gung liwang-liwung jalma mara jalma mati sato mara sato mati alas kang gawat liwat-liwat rembet pribondot lugut kang moisa lampahing Raden Dananjaya Raden Arjuna alas kang hanger singrahap wingit gegirisi katajang dening panengahing Pandhawa alas kang wingit dadya pajar grumbul kang moisa dadya babat dirudut dening Satratama mula rinten lawan dalune gedhe pangibadahe maneng sumadine tur tansah bagus kang rupane
Muga sing panane papat kono Gus. Mangerti betul. Aku satengan paneneng tandha kasumat Dandan Jaya. Kula baling raceka ngendi dedongko yaksa. Tata Pandhawa kagiriwisaya Indriyaksa Sara Maruta gegana-gana marga ana samirana lan warayan Panca Bayu gesikan paguling hima Ledhen kote mangono kat bedol. Kriyen, Pak. Usik, Pak. Yo Anggris delo wae, Pak Ceket yo. Nggih. Iki sekedap nggih, Pak. Sekedap. Niki rakyat yang kesusunan nggih. Aku tak ambekan sekedap. Dan keselerang tubilah kita. Lah. Jantaran. Lah. Iya lah ta. Ayo kita. Dari ini. Nah. Yo. Mas nganten, Mbak nganten. Selamat berbahagia. Selamat mantap-mantap. Maksudnya mantap-mantap ngomong keluarga. Sehat selalu, lancar selalu dan semoga selalu diberi kemudahan untuk melancarkan segala urusannya. Jadi keluarga saya pasti bahagia. Oke Mas. Berkah barokah Pak Bu Wagub panjenengan sedaya. Mugi-mugi kita sedaya wonten payaman Gusti Kang kejaga saisine salawase. Cakil iki ndi? Apa nih Pak? Suarane cakil. Dik pakem ya Pak. Dik ndongake dik sing apik Pak. Yo amin. Pantun nggih Pak siji. Yo ayo cepet. Ubur-ubur ikan lele. Mas Misman nyenuk le. Ngombe sik dulit, Pak. Mau kumplengkang lara men. Nah, atune lho, Mbak. Iya kok sik to. Ceket mu. Ceket. Oh, ceket. Botole ra di mama. Alah. Kok sik to, Pak? Iya lah, sithik engkas. Ayo. Aja matur nuwun tenan lak gluguk-gluguk wis kerampung. Ayo. Ijan apik tenan iki miki iki. Klip-klip. Kolintang. Ganti anake Pak Paji wae. Yo, Pak. Jenengan awon nggih. Cepet satset das. Nan basa nggih kula nggih, Pak. Yo lah to ajan patelu tenan ngono lho, Pak. Jenengan awon langsung teng kemuda dan tangan kemuda ngono, Pak. Lamun Cinanda kadya sineblak oh ya teng kemuda. Ya.
Yo. Tanpane domang endamu bakal supir landamu gen. Wah. Yo jagat yo dewa Bathara. Aku tuh utus marang Prabu kene Prabu majo legane atiku Prabu. Ya. Mundur saka ing palagan kene. Aduh. Waduh, mati aku. Waduh, sampun kaaturaken Buta Cakil menika mboten seda pejah awit nganti pejah butane Cakil dadak dibeta etan mriku